Sing jengkes aku. Wes. Tolek kowe ra lilo nek ibumu dadi milik umum. Kowe ra lilo nek karir ibu menaja. Saya pengen sukses dhewe. Ora anak apa kok jenenge? Mbok niki yo pengen duwe karir, ora mau ngatung karo anak. Aku yo pengen sukses. Kowe kok ngono. Tenan ya, Pak. Nek disawang kok kadoan kaya mbane nyengeni putune. Ora mau. Kok nyekait mbokne aku yo pengen duwe karir. Wis ora. Kowe karir nang perdalangan, aku karir dunia pesinden. Kok Wes. Iki Nek kok sing- wedi tenan nek kepoyoh malah iki kok. Iki malah kaya arep dipangan komodo. Bapak. Ya kowe nyuwara. Pada ditinggal ke rukane mapuniki sahadate kang angka siji